Aduh. Caetan. Maju perang kok malah mundur nibani makne cilik. Coli man. Coli. Ora sengaja. Ora sengaja. Maju lekane ajeng bantu ale Kakang Kalto Malmo Kakang Cultayu. Jale sampeyan niku nuwun sewu lambene wong tuwa iso digugu. Ka iso muni ngono. Sampeyan sik ngomongi kula wae nek ngamalta cuwung coba. Ngamalta laono coba-coba ayo padha diblengket negara ngamalta. Sing umum kowe kaya ngoten mau coba. Aku saka coba. Saka Pandya Betari Durga. Jan iki mang tiliki. Anak-anak Pandhawa ijik do gleleng-gleleng. Antaséna, Antarja, Gatotkaca. Kulawa bubal lho kalu-kaluan. Kalto Malmo nggawa tumbak, Antaséna kok ditumbak, Antaséna sambil mledhek kuwi lha apa-apa. Kok pamel ditumbak jajane gleleng mawon. Kalto Malmo candak tumbake disaut duantil nggon rai blek suarane mak kelocak kula wis modal cah kae. Ngletak candak sirahe jeblas ke lemah bablas. Cultayu. Sapa? Cultayu. Sapa? Cultayu. Sing cetha to. Surtayu. Lah kene iso. Maju. Ketemu Antarja. Polo ale Antarja. Kowe maju, lekane ajeng gleleng man. Amo cula mlata aja mlata ora ngerti Gatotkaca saka dhuwur nimbles silah kula. Klothak. Kula glangsal jambak sir candak silah kula wis nyuwun ngapura karo sing gawe kula. Sebabe mesti diuntil gulu kula. Di apa? Diuntil. Diuntil. Kula munggah dhuwur banget duncalke. Lajeng aja nibani sampean. Oke papan jembar kok iso pas. Kula lajeng aja. Mesti kowe nembung Gatotkaca. Mbok cumpah. Ola, jeneng wong gelut niku ora ana kok Kang Cenan. Lah ana kowe engko ngantem aku ora pati ololo ngono lah ana. Candak aku duncalke tiba teng sampeyan nibani sampeyan. Wuh, kula jan ngucap alhamdulillah. Kuwi karo makne cilik kok kaya ngono. Kok malah seneng nibani makne cilik. Pun man kula dimanggaken man. Boten sah mlengket ngamalta apike bali mawon. Niku wong telu niku algojone ngamalta isih do urip kabeh. Antaséna, Antarja, Gatotkaca. Nek sampeyan ajeng maju mangicipi kepelane Antarja, Antaséna. Pun ngoten mawon. Hah. Jaman didit 5.000. Lho. Arep ngopo? Tuku eceh. Apa? Eceh. Estek. Engko njaluk aku sing bayar. Jangan cok ngapuji e. Nyaman niku wis tau kula wae dikon madang kabeh terus minggat. Asalahe kok mangkel aku. Pun, kula njaluk sik, Man. Kalih obat. Lho, iki salep ploso jenar rampuh. Oleskan sebelum dipakai. Loh, iki kleru iki nggon aku e. Patih kok cacane kaya ngono. Ngono kok patih cengkuni lho. Kaya keri lek ngesak ngono lho. Sapa sing urung maju? Kumatak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju apa? Mong suwe. Rene to, nek omongan ki ora neng jero. Neng jaba men ketok. Nah, ngono rak ketok. Mok susu Suramrata, jaya mrata imbang yen padha-padha. Sumbari. Oke. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Lho, sapa wae, Man? Antasena. Wah, nyuwun ngapunten. Nek Antasena kula rawani. Rawani merga bocahe ndugal kewarisan.
Tur dasare Antasena niku diayomi dening para dedewani. Mula nek kula mungsuh Antasena nyuwun ngapura kula ora wani. Liyane Antasena, Mas. Liyane Antasena. Antarja. Nah, loro niku kula ora wani. Antasena Antarja loro ora wani. Memergane Antarja niku nuwun sewu niku mbahne rajane kula. Nek nganti kula wani karo Antarja nesu wadul mbahne kula sak donya dikreking goleki kula kabeh. Kula madang ketemu kula. Kula turu parani kula. Napa mboten gegerisi? Oh iya ya. Lha nggih, mula nganggo pikiran, nek arep gludi nganggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani. Oh, modar tenan. Ha iya. Loro kuwi ra wani. Ora wani. Sing iki mesti kowe wani. Sapa man? Gatotkaca. Nah. Lha nggih telu niku kula ora wani. Ora jane aku tak takon, wanimu ro sapa? Nek wonten wedok, Man. Oh. Ana meng wedoke aku wong tuwa gliyak-gliyak. Nggih salep. Ora. Seneng ae ora. Amo Suramata jejaya mrata mamang seminggu trek-trekan. Monggono nggawa plinten tak plinten ya. Mlaku kok iyak-iyakan. Mane jadi disampar sak penake dhewe, ora menang tempilingi sirahmu kowe. Antasena. Piye, Pakde? Salam perdamaian. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku meng ngelegani mak cilik Sengkuni. Aku didhawuhi supaya ngajar kowe, ning jelas aku ora wani to. Ha iya. Mula aku tok mrene. Aku tak takon kakak Karo kowe. Wah aku malah deg-degan aku. Ngerasa oleh ngomong ki malah ngampet-ambegan aku. Santai wae. Apa pancen aku omongane kok Kaya ngene. Aku arep takon. Sing nguncalke Durmagati masa? Kakang Garukaca. Tulung aku nek ketemu karo Garukaca. Aku wedi siji loro gawe aku wedi banget. Ngene kebablasan. Lah mula aku tuntunan. Gatot kon mrene. Ya. Kakang Garukaca. Heeh. Goleki Pakde. Oh iya. Kang. Oh. Goleki Pakde. Pakde sapa? Pakde Citraksi. Lho, ndengaren goleki aku. Mbok. Aku adu arep kono ora gelem kok. Mungsuhe njaluk kowe. Njaluk tak gimer ndase. Antasena. Piye? Oh, kowe aja salah ucap. Aku ora njaluk digimer ndase. Iki mung perkiraane Kakang Garukaca, kowe rasa kuwatir. Mama Tratap. Tratape aku. Ya wis kowe ngono wae. Siwa. Heeh. Kowe pancen bocah sing nganga. Tuntun, Kang. Ngajar. Ora. Ngabekti karo wong tuwa. Inggih, bekti kula apa? Tak. Tatak dangdut. Ora. Kalau Gatot-kaca kok ngerti dangdut. Katompo. Inggih. Sing nguncalke Durmagati mau. Kula Kok iso bener Sengkuni? pancen kula paske. Nah, Gatot-kaca Wonten dawuh. aku njaluk tulung, aku tulung gawanan mumbul terus uncana penerna papapate Sengkuni. Mekaten. Heeh. Sik tak salin teklek. Oh iya.
karo tak gembol maijan men bobote rada antep. Iya. Aja kleru lho. Mboten. Didipaske patih senguli tak tinggile cengele. Nuwun sewu, kok sami mboten remen kayane yang patih sengkuni. Sesengkuni iki cangkeme elek. Wong tuwa ning ora idep isin pendak-pendak ming kongkonan, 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 pendak-pendak ming kongkonan. Njejak ngapura telakku sak konslet. Tulung. Uncana pasna sengkuni. Hei, bisa akan jauh. Bergoyang. Mabur tuncake kok bletik. Bletik. Cit. Nan. Cit. Nan. Mrene nggih. Ya. Waduh. Aku tak takon karo kowe mungsuhmu sapa? Gagah Gatut Kaca, Man. Asli sumpah. Gatut Kaca. Kowe dikapake Gatut Kaca ketetetan Potaliwara. Kula lagi arep nantang candhak sirah kula digo munggah. Terus diuncalke nyunyun ngapura nek tibane bener sampean. Gusti, aku tak takon. Ana wong ning dhuwur kok iso ngoyak iki kok ngendi? Monggo aku wis weruh lho. Kowe banter banget kondur, aku wis mlayu ngulon, kowe melu ngulon, aku mlayu ngetan, kowe kok melu ngetan. Kula ora ngerti mbok menawa niku aji-ajine Gatut Kaca. Sumpah kula ora njarak. Yakin sumpah. Kula niku jane arep niba, ngulon wae ngajeni niba. Ning kok kaya ana kekuatan sing ngenggokke kula kok kaya ana bisikan cengel ngoten niku. Ilmu hitam. Wedhus ya. Asli, Man, mboten goro aku lho. Dadi Gatut Kaca sing nguncalke kowe. Nggih, Man. Gugu karepe dhewe. Putu kok nganti kaya ngono. Kowe wani daksya karo anakku Citraksi, tuwa do tuwa Gatut Kaca. Hatiku kok enggak enak. Kakek-kakek Patih Sengkuni mesti arep mbales aku. Iya. Nek ra prayitno ngati-ati. Sekon dhuwur clorot-clorot bacok motare. Yang Patih. Iya, nggih. Aku tak takon, Citraksi mau apa tak uncalke miturut karepmu dhewe apa Citraksi omong apa? Siwa Citraksi dawuh kalian kula. Heeh. Kinen ngumbulaken kon ngepaske cengele Patih Sengkuni. Ngandel ora. Menungsa kaya ngono kok arep ngapusi, wong dhek rupane ra iso ngapusi kok. Nggih. Wonten dawuh. Kowe ngerti aku sapa? Panjenengane yang kula, yang Patih. Kudune putu karo mbahne Ngabekti. aku jaluk dolen. Iya. Gawanan mumbul pasna Citraksi rak walese. Nggon bun-bun ya nggih, nggon bun-bun. Men jemblong, men modar kok. Menika putra panjenengane Ora peduli, aku ki diwaneni karo Citraksi ki ora pisan ora pindho. Jaluk tulung coba. Iso pas ora nggon sirah tak
gejlike nganggo tungkakku. Nggih, kesaken dawuh. Iblis. Cit, Ya. oh, ngerti nek arep tak bales. Wong limpat seprapat jagat. Wong limpat seprapat jagat wis tamat niku ping kula kan. Dadi kula ngerti papa semon panjenengan arep bales arep ora niku kula wis paham. Nggih ta? Kok gegerku macrek. Mungsuhe bendho. Aduh. Ya, untung kena lengotolo. Nek ora kena lengotolo mati tenan. Lah nggih padha kula ya kena lenga tawon. Nah iya. Nek ora kena lenga tawon rekoso rek. Mundur anak-anak Pandhawa ngati.